Yuk, Trika Wulandari. Yuk, galas. La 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 la. Nggih monggo atur salam nggih saderepun ngaturke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu tamu undangan sedaya kemawon nggih Mas. Inji. Menika deremang ayu bagya dalemipun Bapak sinten to? Bapak Aminuddin. Oh Bapak Aminuddin. Dalah Ibu sinten menika Mas? Ibu Nurul. Iki ngomong kaya gegek ngono kae to Tekan Mas. aku wis ora ketemu kowe malah saya kentir. Obah kok nganggo ngene iki lho. Lah ya iki mau kelep. Kok Apa wi mau to? malah swara pedet. Lah nggih, pripun to Kang Mas? Ada permintaan lali janjine. Lali janjine. Tapi tenang saja, habis ini nanti sudah yang ditunggu-tunggu. Ada duet manis. Oh duet manis. Bidadari yang di belakang. Oh ada bidadari ya Mas nanti ya. Duete tak pilih no karo karo sapa? Kicur. Wah. Ngeman-ngeman kowe nek tak dono karo Kicur ben karo sing ning mburi. Oh bidadari ning mburi malah saya wayu menah. Yuk lali janjine mainkan seragenan yuk galara campur sari epot. Aturan sugeng dalu Pak Pujo. Pak Mari. Oh iya, oh sing Mas Agus. Sapa? Oh Mas Agus. Mas Agus nginceng bolongan.
laris tenan kowe bareng ngadeg kok langsung ana permintaan. Podang kuning kembang kopi. Pertanda Pak Parjo. Bagian numpuk gula. Lho, sing bagian kono kuwi to, Mas. Halo Pak Parjo. Pak Parjo yang mana ini Pak Parjo iki? Ingkang putih. Saya gedung ngacung kabeh to, Pak. Pak Parjo sing niki. Nah, nggih, podang kuning mangke diaturaken. Oh, oke siap Pak Parjo. Menika Pak Parjo menawa sing brengose kaya pager kecamatan ngono. Kok kaya pager kecamatan. Kaya omah welit ngono lho. Luar biasa. Panjenenganipun Pak Aminuddin karo Ibu Nurul terlihat bahwasanya kagungan kersa disengkuyung para tangga teparo mita karo gulane tumpuk. Lah ya tumpuke ngono. Iku aku digawa mi siji sekarang ngono ya gelem lho Mas. Sukses Pak Amin. Pinaringan seger lancar rezekinipun. Amin. Lanjut. Mana di mana anak kami sayang. Oh, Nggih, sampun matur suwun nggih, Mas. Onjeh.